Wah. Ayo, Nduk. Kula padha sing ati-ati nggih para sing kanthi putri. Ayo do. Lok. Hop, jos. Lok. Jos. Hop. Jos. Yuk. Ya, ayo duk. Lok. Katuran pinarak Mas Heru Bimaya Tri Adi Budaya. Raja rene aja ngato wae toleh disawang karo kancane aja dipikir sing lagi naksir aloke wong ora tangga ya aja
kekuatan taksian nganggo sujenan nuli kabeh kata sing padha selo junggon ora sepu sing padha aja lelakone nyem semake tambur kang beri badhe ngangkung minangka tengah kudaling prawadya wasiya gawa sarata tata sang teping raja nemoe kanyang karo narada matur nuwun Mbah Lurah karo iki ngapunten Mbah Lurah iki Mbah Karji niki mau sing ana diutang karo Mbak Lurah. Yo. Ayo Nduk. Kuda budaya. Panaran kang mantulung agung. Kaya mangke nolak kaprigelan ning dening para Sri Kandi man. Woi. Ya. Woi. Mbahmu Karji itu. Iya boy ngareng saged satoke.
goyang Siti, single Siti, jos, lolo, lolo. Ya, goyang Siti, single Siti, jos, om. Sesarengan jejogetan Luraka Putri Muda Budaya lalu dipayu bagyo sesarengan kalian AB Moya AB Pro Audio Profesional hip hop Sekopate gawang-gawang lendrang dari ETP sawor sambel melandingan rasi deli tumpang kulung godhong ates lebaran dipangan esok manuk temangan sinami kamluk dipangan bengi nyeni saka pate ora Maria Oha so ayo untuk sing hati-hati Sri Kandi Kuda Budaya Kang Wijil saking lelat-lelat benaran kaum manulung agung wah Yo. Hop. Ha oh ah. Ha oh ah. Ha Mas Karji saya Sri saya Naga. Ha-e, ho-a, ha-e, as, he-ho, he-ho.
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali bawalengku muga mono kang mas Niki matur gunging panuwun Bapak Sumar kang wisel saking leladan Bulurejo aturan pinarak wonten siap sesarengan kalian Udo Budoyo oh ya he lo he yo he lo ayo untuk sing hati-hati para Sri Kandi Kuda Budaya gedang godhonge ketela Mas Kirun.